Yang kelingan marang sliramu ayu kaya rinu cetrucet rame ngatiku zaman biyen-biyen aku katon nopo saiki aku dikaton nopo samono sliramu nate prasetyo rasa dilakoni kanthi lilo aku wong ora kuno apa terus kuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Ayo dek, ayo saiki uripku banget nelongso bagus mengulangku marang sliramu aja tega welaso putra putrimu aku uripku apa torku jua wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa. Iya asik yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cet-cet jroning atiku zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa sapono sliramu nate prasetyo sa dilakoni kanthi lilo wong ora kuno apa terus kuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa.
sampun katur menika tentang Megatresna